malah kula sing ning ngrasak kira karuan mong. Pak Dini ra iso ning dhewe dhewe kae alangan kakung ning IQ putih jogo ning dhewe My village, why is it so bad? I want to do an event, but I can't afford to ask for ultra myself. Piturul, kok ngalamun lagi? Rupanya lho, kaya kane bogaring. Alah. Omong wae. Kene arek melu kopi teko ngopi rene, tapi joina. Nek kon gaweke yo 10.000. Ini. Piye ta, Dun? Ono masalah apa? Nek ono masalah iki ngomong wae. Wah, cocok iki neraka karo kopi. Ini min selai korek ya. Oke, tersuun. Jadi ini lho, aku ini pengen nang kampungnya dewe ini anaknya acara, acara si meriah benar kegiatan ini lho. Oh, atau kau nanggapku proses wapun jadilan kan kok seru kayaknya. Masuk tak, Jul? Wah, kuwi jos matuk gematuk kuwi. Wah, ya kancane dipikir no. Terus setuju pora. Nek aku rede di wae maze. Si, wah pas piano dirasani. Pengen rebukan nih cah-cah iki. Ya tapi ning jero wae udan nih. Oh, iya, wis rapopo yo. Jero rapopo, Mas. Kene. Lesehan rapopo yo? Nggih, mboten napa-napa. Ini lho, Mbak Dirasani. Aku iki duwe pikiran iki kok kampunge dhewe iki sepi. Rano acara apa-apa. Lah aku mau wis rembugan karo Mas Panjul kuwi, ana usulan. Mas Panjul kuwi pengen ngadake gedruk apa obro apa opolah tontonan apa. Ah, piye kuwi ngono. Kuwi kan ya iso nyusun acara, lan kuwi ya iso pinter. Nek aku no men iso urun tenaga lan semangat. Semangat. Oke. Ah, randemes kaya cah mbiyen. Mbok ben-benan po mustikan lho, ben kaya cah saiki. Wah, dhewe aku kudu nguri-nguri budaya Jawa. Ora min. Engko kan nek nanggap jatilan poko bro, kan uangnya akeh, akomodasine akeh. Engko anggarane bengkak. Iya, rasane. Nggih, Mbak. Nek bengkak ya dipijet kene Mbah Dorun to. Oh, Rajel. Lah iya temen. Mbok dadi wong sik catetan, kabeh-kabeh diperhitungkan, aja gruaton. Kalau mau buat acara itu yang tertib, biar dipandangnya enak, laporannya juga jelas. Wah, kagen wacana. Malah rada didadi.
teko sabset bras-bras malah dadi nek aku lo gur kon gawe ataanu iso ki butori ki aku nek kon angkat jenjang yo iso kuat rumangsamu gur butuh tenaga tok po pendanaan runtutan acara dan lain-lain iki yo dipikir jam jul wah kakean teori sing penting sat-sat semua bahagia ul senyum aseh ya ampun ngonten kok Mas Panjul. Wah aku ki nang kene iki wis mumet kowe dorene iki mah malah tambah mumet saiki intine piye tengahe ayo wis teko gas nanggap jadilan wae tak yo seru to yo ramen ayo asik ah rasa seru mending ben-benan ben iso mengekspresikan suasana hati sampun ampun tukaran mawon. Mending Mas Kirul telepon Pak Lurah mawon. Oh yo tak telpone. Halo, assalamualaikum Pak Lurah. Waalaikumsalam. Sinten nggih? Niki kula saking kula putrane Pak Muhjari. Kula ajeng nyuwun tulung jenengan. Soale teng dalem niku enten perseteruan generasi muda. Walah, nggih. Terus niku tingkatkan Mas kula dukung. Piye to ki? Kok geting aku? Maksudnya mboten niku Pak, teng mriki enten salah paham. Nggih. Mas, tolong dipersiapkan mawon. Lah napa ne sing dipersiapake, Pak? Niki sing diundang kula napa kalih pasare? Mboten, Pak. Niki niku enten permasalahan. Wow, berarti kali kasihan kulo. Gih. Cerwak mawon. Iyalah, kepiye lagi? Mah tambah racet toh. Walah, mumet. Pak Tarit. Nggih. Dene tak info. Pripun Pak Lurah? Niki ning kampung sebelah, ben daleme Pak Munjari, ana acara generasi muda. Kulo kali jenengan diundang. Nggih. Wah, nggih lumayan iku Pak, kagem info nyerang lambung. Nggih pun kula tak nyiapke sepeda motor yen. Berapa? Sebenarnya Pak. Oke, mantap sekali nih ya, sepeda motor ini. Nggih, monggo, Pak. Lah kok tasnya sepi niki, Pak Lurah, mboten tentu prasmanane. Nggih. Oh, sepi tenan to. Jajan tekan iki. Lha niku Pak Lurah sampun rawuh. Monggo Pak Lurah, mriki pinarak riyen. Pak Dari. Pak Lurah. Pinarak riyen. Lah Mas iki kok ora ana apa-apa. Ngeten Pak Cari, ting mriki niku enten perseteruan generasi muda. Nggih. Lah Mas Panjul, Pak Domin, Pak Dilaran sani niku ket mau debat tentang cara menghidupkan kampung. Lah sanjange Pak Lurah, kula diken mriki kali Pak Lurah niku ana acara makan-makan. Oh, mboten ngoten niku, Pak Cari senes kula mau nggih pun telepon Pak Lurah, namun Pak Lurah malah nambah bingung kula. Walah Pak Lurah jenengan niku salah paham, niki niku perseteruan generasi muda, jenengan susah karepe dhewe. Wis iki arek dopor acara modang-modange. Wah, wis malah tambah ruwet. Mending nonton aktivitas lan kreativitas remaja bojong. Ya ramen. Yai. Yeah.
Hehehehe